Tutak tutuk ora dang-dang. Anu, lentis mak Apa? lentis anu. Kepedesan, Lek. Apa? Kepedesan anu kulimu anu lho. Gondrot-gondrot. Berapa deh? Ya wes, urung minggu sompen to. Meja-meja ditokno penak padang. Kebelanjaan ya. Kan apa ngetar ya. Ngecer iki lho, pojok iki lho ndang dicori gek dipasangi ngedadak ngono. Ora lambruk. Aku iki tak tok lho. Iki ruangan apa iki? Kamar, Kamar tuyul iki. kamar. Podo. Yang Lah kok cilik? cilik nyadah barang-barang. Saya dulu penak. Ada kaki wong kaki mbak, kaki paling arah-arah. Kalau tegatan ngono. Apa kae? Ora enak apa? Arek. Nono anten ini iku lagi malah pegang. Anten ini iki ora pegang. Anten kotak ini kok. Ireng ngono. Yo, Lagi usum ngene iku lagi. sum yo. Sing ngene iki oleh larange tok. Ora pegang blas. Kalah. Kalah harus naik lho iki. Ngono iku yo ora sing larang ngene kok sis. Aku gak anu. Ono sing rego 350. Lelor. Go pecel. Wah, lawe sambal terong. Wah, sing mangan. Iki dingin wong Amin mangan 2 sendok wis duwer-duwer kok. Amin sapa? Amin ini Jati rene. Kowe anu pentes rokok arep dijak kerjane Amin, kamu gelem ora? Arep sini cepet oleh ajane ndak pamit diring ngono. Ayo. Lupa lek gitu. Ayo, wah. Bendina sing disoteng kok es ta. Lah iki filme kan yo. Aku dengin ndelok nek anu. Kuwi lho sing dulure Pak Nar sing karo mboke karo anake. Apa sing wong tuwek ngene karo anake. Alah rasa delok. Pak Nare mujinem. Sing akeh sambele. Wahyu le. Tapi yo sing gawe konten yo bayaran no panggal. Alah kok gampang tuh. Willy ya. Dhewe suwi kok. Dulurku Panggorejo ya. Ampuh. Karo mboke. Kuwi sing anu lene. Akeh ning ndelok. Dulure Gawe piau ku lho. Lah kuwi paute karo Julian. Lah ya kancane Julian jare cah Willy. Oh iya. Ini konten ngono. Kuwi kan bojo kuwi. Sopo nih? Lah kuwi William Lomban. Anu ibuke ya. Heeh. Rondo kuwi. lah padha karo jenenge Wah omahe yo meni. dulurane Pak Bentot sing banci Ini Aldino kuwi. Aldino. Dulure Pak Bentot ning gunung. Ngapa we? Malak dua. Wah. Hah? Cuma enggak itu mereka membuatkan terus temu. Aku lah mentolak. Tahu Nemu sing buake pempes ngarepan. wal bar gunung lho.
disanggung karo Yanto Kancil. Kena nang ndi? Ini ngarepan no. Ngarepan? Ah, isu-isu rame kok. Tanggu. Tak gunung kene jare. Aku urung delok amat tak delok ning sor jero ana cung. Ndoprak bocah wedok, Bu, ojo aku jadi lapor anu, Bu, ning kelurahan Bu isin aku, Bu. Ngono. Aku sing salah, Bu. Ngono. Kayaknya kau kantil ya. Wis duper karo Yanto Kancil kok kira kan diduduhne ning panggene kuwe. Ning jeruk-jerukan kuwi anune pempese. Jeruk-jerukan gitu. Jeruk meh. Panku lho. Ini wis jeruk to. Oh, alasan yang jeruk keprok itu teng. Keprok sing diadain ning bis lho. Iya ning kono kuwi bocah ndok-ndok niku tumpakne bis putih. Kalau gua nang kono Orang yang kali. Ora ning paling lek dhek iki nguncalne karo sepeda motor teng-etan nguncalne ora digurne kali. Wis suwi berarti tapi kan di zaman sanggung terus akhirnya ya siki wis Karyanto Kancil iki disanggung ning sampai mlebu ning kerjaane ning anu Tojayan ngono. Ku ning warung apa ning anu Jaya. wis kon balik rene neh. Ah, no. Tuane no. Iki fotone iki ngono ning anu wis CCTV ning HP no. Padahal Ora Bu. anu tembak iku rodok di ning kali udine. Tak omongane amin. Rodok irengno. sing ngendi nek itu kene. Klemu. Kandang Ngene Amin kae sing omahe kae ngadep ngetan. Sing kok kidul ngadep dine idul apa ngetan Kok itu apa nek? Omahe Amin kan madhep kulon. nyapo? Apa nih? Omahe. Omahe iki mang isuk-isuk CCTV ya ning wong buak pempes lho biasa ning ngarepan. Omahe sapa? Jene kidul kae nek cakal listrik kae. Amine sapa to? Aminku. Tes. Oh, ibu dengaran. Amine. Dengaran imbuh. Sakne bocah ndoprak ojo Bu. Iya ndang mangan aja bu. Sapa jenenge? Amin. Apa dilaporne? Bocah sing buak pempes mang Cah ndi? pager gunung kene ya. Nah, ya enek tulisane. Kurang ajar men. Lah nek ning kali iki anu lho, bolong-bolongan lho. Wak neng nganu lek yo wis. Ora pempes. Ora polu nggo mbukan. Apa buak? Dapat gunung. Ae nom ya. Nang buak nanti. Ya nang ngarepanku dalan ngidul ku no. Oh mendem. Cah apa wi? Lah ben paraiso mesti. Pempes sak. Kita tolu ora ini. Ala ra isa omong. Ora ngerti kuwi. Wah, aku ditakon capak gunung ngomong. Aku ora ndelok, aku ora mentolo bocah ndopro-ndopro di anu. Wedok, cah wedok sing anu. Sik to. Apa zaman kerja Sing celedes. ndopro-ndopro. kerja sing montore mandek macet bengi-bengi ya. Sing nakoki sapa wi Amin? Oh, Duk kancil. Amin ndak tetet-tetet ngono. lah ngomong mangkane aku isuk tangi mang apa ya Bu. Entrek lah. Apa kae? Entrek enek wong sarapan nih paham. Nih entrek. Entrek tenan ndak umum tenan. Mare campur tes ndang imbuh jan pumpung ngomong njaluk sego pecel. Lah iki Kowe ngomongnya sarapan ning omahmu. Kita kan. Goleki nganu. Terus nang kono balik. Kerok. Lah tengah sanu tak omong. Lah aku tuh biasa wis. Kayak aku ra kelingan Iki durunge dulu kusuk kae. Babar. Kowe wis ngerti lene wong badok kok kemarin ngomong barang kono. leteng sambel mudiknane sik teng sambel munggare kowe ranyang diingi omong blonde akan sambel ya omonge. Omong kurang pedes. Tak golek iki. Wah, iki kaya tak Mbak Ayuku kae. Oh, lek wong tel ngomong. Lak santen iki demi gawe santen sing akeh dalan kulkas lho lek karek ngejur.
Mbak Ayu ku ngono kuwi. Nyapa we? Kuwe ora. Ora turu we. Kalau kucingmu mati kabeh. Jalan di kucing ah. Terus jangan bang. Wes Sakne ah. wis piro papat te punjul kamu. Nggak mau terak motor ya. Heeh. Kotak cipris ya truk motor sing gede ya. Eneng lah. 8 eneng. Ada karo aku no. Ini kucing putih ini sing dhuwur iki. Enek wong iki mara mbuwale. Tibake napa? Nerakno kucing iki. Kucinge iki malah kaya kucing gendeng ya.